Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Eka Destiana lan tim setunggal saking kelas daya akuntansi kalih. Pawartos dinten Selasa 3 September 2024 SMK Negeri Setunggal Pengasih menika badhe nduduhaken perpustakaan ingkang sae, nyaman, saha endah. Perpustakaan menika inggih Perpustakaan Widyatama Pradita. Punten Ibu badhe tanglet fasilitas dan mriki niku wonten napa mawon nggih Bu? Ada buku, ada komputer, terus ada pusmat, terus ada di sana ada layanan referensi, kurang lebih itu. Nggih Bu, matur nuwun. Kedahe ten mriki nyepakaken jajanan lan alat tulis menika penghasilan pinten per bulan? Sekitar 10 juta. Kalau totalnya sekitar 10 juta per bulan. Kalau sehari sekitar 500 berarti. Lajeng ing perpus nika wonten buku bacaan napa kemawon nggih Bu? Bacaan novel, ada yang buku motivasi tentang agama, tentang bahasa, kurang lebih itu. Nggih, matur nuwun nggih Bu. Mekaten perpustakaan Widyatama Pradita kang endah menika. Kula Eka Destiana saha tim kathah kalepatan saha kekirangan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.